Assalamualaikum. Hari ini aku bakal maem karo telur, terus karo botok. Ngerti nggak botok? Botok itu sejenis apa ya? Pokoknya susah dideskripsikan lah. Intinya aku maem karo botok, dan itu botoknya botok pindang ya. Nah, ini tuh enak banget, mantap. Tapi ada dua macam sih itu. Ada dua macam botoknya. Yang satu nah, kalau ini kan botoknya botok pepes. Ini mah nggak potong deh, ini mah pepes tuh, soal pindang. Dan satunya baru botoknya, tak taruh sini nih. Kelanding telur, kemudian karo botok. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat makan teman-teman. Selamat makan teman-teman. Bismillah. Mantap. Ini mau aku botoknya diparingi karo mbakku ya. Makan nganter anak aku tuh dolan nggone mbakku. Malah begini dikei botok karo iki pepes itu. Lumayan lah. Mantap mbak rasanya. Emang nek masakan mbakku iki gak ono sing gak enak. Enak kabeh. Kelanding, kelapa, karo apa ya? Tempe kok. Mbek ono udang cilik-cilik. Mantep bos. Ayo sing rumah apa gelem tak bilang. Aku tuh luwih seneng makanan sing ngene iki daripada makanan restoran. Halah ngentekno dhuwit untuk emosi sithik ra mareki. Ngene iki lah alhamdulillah mareki meno desa. Lapornya enggak ono sambelnya ngono ya, udah mantap. Ayo bos, maaf bos. Ngono sih, panganan ngene iki malah ngantek masuk go. Ngene iki iso imbah neh. Soalnya ya enak. Pokoknya mangane karo tangan ya malah mulu ngene iki marane. Sakjane aku kerupuk enak. Tapi karena gak enak kerupuk, ya wis lah. Sak onone wae. Aku nek kelanding dinginekno aku doyan, tapi nek dikongkon mentah ngono iki aku ora doyan. Mbok napa? Mergo ambune nopo ya, jadi aku gak terlalu seneng. Tapi nek mentah ngene iki doyan, nek matang ngene iki doyan. Godhog ini kan gak terlalu manggung.
ayo sing urung do makan sedang makan jangan mek piring tak kancani mumpung aku yo lagi mangan iki mangan ra usah milih-milih ya apa ae sing penting kudu weteng alhamdulillah. Kalau jadi sekoku alhamdulillah mantep, makasih mbakku sayang, ini mbakku sayang paling jos. Cuek ya, nek yang Jawa iwak pindang, ini Jakarta iwak cuek, pedesnya pas, asinnya pas kabeh kok, mantep Pak. Alhamdulillah ya, makan yang warak di 10 apa ae, pokoknya jamannya lagi susahnya ini, ora usah sok-sokan mangan restoran yang apa di foto ini lala, mangan aja loh, wis enak itu, nanti masuk gua, nanti itu, alhamdulillah. Terus ya teman-teman, aku sampai jadi videoku tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.